Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ranking siji Devinda Syahada Alifia. Esok awan wengi aku sinau kanggo ngedapetno ranking siji. Ora ana wektu kang nyenengake atiku, nanging semangatku nyagak sinau. Aku sinau sedina-dina tansah ngestakake dawuhe wong tuwa. Aku sinau sakabehing godho supaya aku entuk ranking siji. Abot kaya ngene angele, nanging aku kudu bisa nelakake supaya bapak lan ibu lega atine. Amarga putrane bisa kabul gegayuhane. Oh Gusti, paringono ridho awakku iki supaya aku sesuk dadi wong sukses lan iso nyapai cita-citaku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.